ngono lho. Sabak wong nyambut gawe iki angger dipaido, dijegali terus njul kapan isone rampung gaweane. Ngono. Ya Kang setuju. Lah iya. Togok. Kowe kok ngono, Gok? Nggih, mbok nggih dipun penggalih langkung rumiyin to, Gus. Umpamiya badhe nglar jajan mbok inggih mados cara sanesipun. Langkung bagu mboten ngurbanaken kawulunge Kacakra mriki to sinuwun, sinuwun namit menapa. Jejering Nalendra menika saged kukuh bakuh adegipun menawi dipun sengkuyung dening kawulanipun. Togok lan kuwi mbilung. Narun inggih Kanjeng Ibu. Putra Paduka Puntadewa mung tansah ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Ibu. Babu Kunti. Bratasena kepinggir Sena. Anak-anakmu Pandhawa rina wengi tansah tok ulang supaya dadi titah sing demen ngalah. Son Hami
Sikra bala kang tumingal perang campo samya ngedali ler tadet wilating kanda Cahya panggung manguncang niti benjang sangat cimijo latinyo ngedali wus ing Paman Haryo Sengguni kepiye nggih Jaka Pitana sampun pupus angen-angen kula kepingin dadi ratu haning Praja Ngastina. Lho, kok ngono ki sebabe iki apa nggih Kurupati? Mestine Paman Sengguni pun pirsa binjang-injang pembarepe Pandhawa Puntadewa badhe kawisuda dados ratu ing Ngastina. Pembarepe Pandhawa Raden Puntadewa bakal kawisuda dadi ratu ing Ngastina inggih. Kuwi nek isih urip tasih urip pripun genah tasih urip meger-meger ngaten kok yen saiki pancen isih urip lah yen mengko tengah wengi mati sapa sing ngerti Paman janjane karep sampeyan niku kados pundi yen anak Angger Jaka Pitana duwe rasa milik kepingin dadi ratu Ngastina carane gampang bengi iki Pandhawa 5 kudu mati kabeh mateni Pandhawa 1 mawon angel lah kok mateni Pandhawa 5 napa kira-kira sampeyan boten kelingan yen Pandhawa niku sekti mandraguna wong sekti iki nek melek ngene arep sekti mandraguna ki nek turu alah arep dandan risik dhewe nek tekan panggung turu alah yen mengko tengah wengi bali sing dienggo para Pandhawa kuwi mau diobong utawa kobong mestine wae Puntadewa 5 sakadange kabeh mestine mati. Allah taala Gunjang kancing langit lengap kalap-kalap katul reginin sangalis risang mawe gandrung sabarang kadulu mukir moyak mayik ing Paman Sengguni sugih akal sampeyan niku Paman aku lho kok piye lah yen ngeten mengke tengah wengi kula sing bakal ngobong bali palemani para Pandhawa lho mengko dhisik nggih aja nganti Angger Kurupati dhewe sing ngobong napa sampeyan sing ajeng ngobong awake dhewe wong loro ki wong kondang kabeh ngono ning endi-endi iki mau mesti bakal dadi sorotane wong pirang-pirang mula sing ngobong bali aja nganti aku utawa Angger Jaka Pitana lajeng sinten Paman pun Paman duwe tetepungan wong-wong bayaran wong sing bisa disewa dibayar kon ngopo wae gelem aku duwe tepungan kok nggih ning ya kuwi ora gratis ngene kudu ana ragate kudu ana biayane nggih mboten napa-napa ragate pinten wis ana tarife dhewe-dhewe kak. Tarif gawe fitnah kuwi mau kanthi berita hoak kuwi mau liwat medsos kuwi saben sak berita ki mau mung 2 yuta ngene. Tarif nyulik wong kuwi per gundul ki mau 10 yuta. Nah. Tarif mateni wong biasane yen aku sing nyewa kuwi per gundul 20 yuta. Lho, murah to nggih. 20 yuta. Iya ya nggih. Pandhawa cacahe 5
Total biayane 100 yuta. Lajeng Bibi Dewi Kunti Talibrata, alah Kunti iki cah wedok. Wis ora usah diitung. Dianggep bae bonus. 100 yuta kuwi mau idep-idep harga promo. Nggih. Yen ngeten niki hartane hingga dipun tampi. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya wingasepi sinimpen talenging kalabu pambukaning warana ing Purucana. Kula wonten pengdika ing dawuh Raden Patih nimbali dhumateng kula pun Purucana wonten kados menapa menika Raden Patih. Purucana iki ana gawian kanggo kowe. Damelan napa Raden Patih? Lah iya, iki ana gawian gampang ngobong bale supaya Pandhawa sing lagi turuna sajroning bale iki mau padha mati kobong. Agene iki mung mayar. Lah iya. Lamun gampil kemawon ngobong bali lak ngaten to? Iya ya pancene mangkono. Kowe saguh apa ora? Nggih, kula sagah Raden Patih. Ragate pira? Halah pun mriku nek kaya bala dhewe nek kaya sapa. Lah iya pira? Pun ten mriku sakarsa panjenengan kok terserah pun mriku. Kok kados kalih sinten kemawon. Ampun lengganan ngaten kok pripun sampean niku. Iki ana dhuwit 10 yuta kowe gelem? 10 yuta? Iya. Nggih pun mlampah niku, iki tak DP 500.000. Tampanana bakune bali golo-golo kae obongen. Nggih, Raden Patih sendika. Golek dhuwit kok gampange ya ngene ya coba. Nampa saka anak Anggir Kurupati 100 yuta tak wenehke Purucana tak DP 500. Paling banter tak wene 10 yuta. Wis. Ya kaya ngene iki sing penting madang. Babang.
Bermara manguswa wing ambrengeng hati karonaning kaswasihaning maraga malatgung Risanggonda wastrat maja leng-leng lalu mangulati ing piye Purucana Pun Pandhawa sampun sami pecah kobong Raden Patih. Tenan kuwi mati kabeh nggih. Pecah sedaya. Lah kae kok sawangen kae isih ana sing urip kae coba lek mripatmu bolongna gobokmu kae sapa? Kae Pandhawa apa dudu? Apunti lho. Sawangen kae Pandhawa apa dudu kok ana sing urip apa mboten entel ngono kok. Mati kowe Purucana nek ora tak pateni wewadi iki bisa tekan ngendi-endi kanggo mbuwang tilas kabeh seksi kudu mati dina iki Pandhawa tata Katiwisaya
Hindriyak sosoro maruta pawana bana margana samirana lan marayang Ponco bayi wisian gulingan limo Ponco bayi wisian gulingan limo latala Iwang kala Ludra Mas Matik Raja Dewaku ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe togo lan kowe mbilung wonten pendi kowe ngadhawuh sinuwun Sang Prabu Baka Wonten dawuh, Gus. saka rumangsamu wis pirang dina iki nggonku darbe kesenengan dahar daginge menungsa ya Gogya wanyadong duka ingkang kathah sinuwun kula kesupen kok menika ngitang kula menika kesupen Dadi abdi wis tuwa ki ora ana gunane kaya dapurmu kuwi kok, Go. Wong tuwa kuwi jarene duwe ngilmu titen lah. Kang Togo ki lalen kena ya ngono lungguhe ning ngarep ki terus piye kowe kuwi? Lah apa kowe iki yo ngitung lho, Lah ya genah ngono. Wis pira suwene lho? Ngeten nggih sinuwun. Monggo tangan kula menawi mboten 3 wulan kirang langkungipun nggih sekawan wulan ngeten niku wau. Rumangsaku nek le apal-apalo. Sinuwun Sang Prabu Baka kuwi kok demen gawe rusuh, gawe kacintrakaning liyan ya lung ya. Jane ora cocok karo batinku kok lung. Wis pira wae cacahe menungsa sing dadi korbaning Gustimu kuwi mau. Sekriban urak kudu dadi rampatan dedaharane sinuwun Prabu Baka. Saweneh ana sing manut amarga saka wedine satemah pasrah nyawane. Saweneh sing ora gelem nanging paripaksa diculik saka papane ora wurunga ya dadi korban. Ya iya. Ning pangkiraku nggone sinuwun Prabu Baka duwe kersa kang mengkono ki mau sabab kagungan gegayuhan sing wigati kok, Gog. Duwe gegayuhan kuwi ya kena-kena wae ning rak kudune nganggone ngrangsang penggayuh kuwi aja nganti ngruda peksa lho kang tundane nuwake kapitunan tumrape titah-titah liyane. Lah iya. Yen ora mesti ya nyulik wong nyebar teror nang endi-endi. Lah iya. Kang Togok, Piye? kowe iki mbok ya takono. Janjane apa to sebabe sinuwun Sang Prabu Baka ki mau tumindak ngono ki mau sebabe ki apa? Coba takono. Coba tak takonane lung. Nuwun mangkih sinuwun Sang Prabu Baka. Sejatosipun menika kula kepengin nyuwun pirsa. Menggah kados pundi? Larah-larahipun paduka kok dados remen dahar daging menungsa niku sebabe niku napa? Gog kejaba pancen rumangsaku daginge menungsa kuwi mau mirasa banget. Aku iki sejatine lagi nglakoni tata cara anut kapercayan agama kang tak rasuk kok, Go. Ya kuwi agama Ludra. Aku bakal menang ngampil kasektening Sang Hyang Kala Ludra lamun asring dahar daging menungsa. Yen aku kelakon nggaduh kasekten kang kliwat-liwat kuwi mau, aku bakal bedah negara sak lumeng bumi kureping langit. Prabu Baka bakal kelakon ngregem jagat iki, Gog. Wah. Ngono. Geseh ya, Kang. Geseh nek ngene iki. Nuwun sewu karepan panjenengan menika menawi dahar daging menungsa niku mentah menapa mateng, Gus? Aku ya dimasak sik, ya kudu mateng dibumboni sing enak. Nek kula benten. Dahar daging menungsa niku enake nggih mentah. Raimu.
bola-bali rupa kaya welut ngono ndelalah. Kaya ngono kok mangan daging tahi anggepmu yo. Ora kena ngono, dimasak sik engko mengandung penyakit-penyakit ngono. Ora mudeng-mudeng kowe iki wong genah karepmu dhewe ngono. Prabu Baka kuwi menak ratu kok. Mongko kewajibaning ratu kuwi mau ngayomi kawulane lah kok malah ora rakyat kok malah dipangan ki piye ya Kok ya? Lah iya. Budayane bangsane awake dhewe sing kudune dibrantasi ning kene iki. Budaya menungsa mangan menungsa, kanca mangan kanca ki ning kono kuwi. Kudune nek karo kanca iki ora usah tegel-tegelan. Kudune iki apa anane? Nek Prabu Baka kuwi ora ono. Kudune jaman saiki iki dibudayakne rasa isin ngrasakne kamulyan ya ancik-ancik kasangsaraning wong liya. Sak bisa-bisa golek kamulyan kuwi mau sing awoh saka tetesing kringete awake dhewe-dhewe. Ning aku percaya kok, Lung. Gusti sing gawe jagat iki ora sare. Mengko bakale ana satriya utusaning adil sing bisa mbrantas kabeh angkara murka iki. Nek ora percaya, tontonen wayangan iki mengko nganti rampung lakone lho. Lah nek ngantuk ya diampet. Lah wong liya kon ngampet bareng yagamu dhewe do turu. Ora sae no. Saploke bar luwanke sakyane iki tak teter tenan kok. Lah iya. Lah kewajibane para kawula gasih mengko nek ana satriya utusane ngadil iki wis timbul. Ayo padha disengkuyung bareng-bareng. Aja malah tansah disaruwe nanging ayo didukung supaya bisa lancar nindaki kewajibane. Ngono lho. Sabab wong nyambut gawe iki angger dipaido, dijegali terus njul kapan isone rampung gaweane. Ngono. Ya Kang setuju. Lah iya. Togok kuwi kok ngono, Gok? Nggih, mbok nggih dipun penggalih langkung rumiyin to, Gus. Umpamanya badhe ngelar jajan mbok nggih mados cara sanesipun. Langkung baku mboten ngurbanaken kawula Eka Cakra mriki to sinuwun namit menapa. Jejering Nalendra menika saged kukuh bakuh adegipun menawi dipun sengkuyung dening kawulanipun. Togok lan kuwi mbilung. Nadyan to nyerweteh tembungmu kaya bedet sewu ora bakal tak mirengake. Nggonku tumintak mengkene iki momong mergo gayuh kuncalaning praja Eka Cakra. Besok yen praja Eka Cakra wis jembar jajane, sugih bondo jarane. Ora wurunga sing ngrasake mukti ya para sentana Eka Cakra klebu kowe iki bareng. Praja padha melu-melu. Yen nganti ana apa-apane tak sanggani dhewe kok. Lenglenging driya mangung mangun gung ganduhang rimang lilin lopan pokanin. Yen tan tulsa mangkono sang Dyah Utama. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luput ing lara luput bilai kabeh jem setan datan purun panelumantan ana wani ing ilatala munggas tinggi datan potimbalan ana apa kala dendha nyadeng duka ingkang kathah sinuwun ngaturi kawuningan bilih kathah kawula Eka Cakra ingkang lumajar ngungsi gesang satemah kathah karang pradusunan ingkang suwung katilar lumajar
krana wajrih kadhawan urak kedah kadhar dening paduka ingkang sinuwun. Oh, ladalah. Nantolong Ralida ujare wong daplok. Survei membuktikan lho. Kawula ngecakra padha ora kerasan manggon ning negarane dhewe merga banjur padha ngungsi kuwi mengkono kuwi parat murang tata. Yen pancen mangkono aja wedi kangelan. Oyaken kawula kang padha lumayu dina iki. Yen kecandhak lebok ning papan pagunjaran bakal ingsun tadah kala mangsa. Dimene kawula liyane padha wedi temah ora ana kang wani ngungsi meneh patih nok nun inggih. Terwaca dawuh pangandika paduka ingkang sinuwun pamit madah pasilan. Nganti kawicaksanan nganti para wadya bala dina iki tututi playuning para kawula dasih. Aja nganti padha lali samapakna wujuding gendera Panji Sekti dina iki teh. Ambuhing rasa hanyepta kaya sekti pacurit angrakit paris ciyaga benteng bangsa kumaletet Panji Sekti padurung jiwa prawira nunggal manunggalan setya alamu dharma
Prabu kula tambur sulit cirine sarat ibaran kaputan suno manggung saben dewi pirang bale lumut ambar genggeng kadi dewa ratu
sukma ilang raga kontreng kantringan upayanan swarga kang minulya hambregenggeng lerganggen kulawan lumut raga amalila paranggonmu tiba kulup anak-anakku kabeh awit saka gedhening asih kanugrahan saka Hyang Maha Wasih anjalari para Pandhawa bisa lolos saka ing bebaya geni satemah dina samengko para Pandhawa isih bisa nyawang sunaring srengenge mula kang saka kowe inggih aja kendhat anggonira padha ngaturake rasa syukur kunjuk Hyang Sukma kawekas ingkang tansah paring pengayoman marang sira kabeh para Pandhawa nun inggih Kanjeng Ibu putra Paduka Puntadewa mung tansah ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Ibu Babu Kunti Bratasena kepiye Gresena anak-anakmu Pandhawa rina wengi tansah tok ulang supaya dadi titah sing demen ngalah tansah nrimo ing kahanan Munadyan wit biyen Pandhawa tansah digegabah lan digegasah dening para Pandhawa nanging aku meneng wae awit aku tansah kelingan dawuh Ibu Kunti yen to wong ngalah ki mau luhur pekasane pancen nyata mengkono kulup kaki Bratasena nanging suwe-suwe Kurawa nggone gedhing buru sengit marang para Pandhawa ora mendha kepara Sang Suyandadra kuwi kedadian sing lagi wae kelakon Ibu Kunti lan para Pandhawa dening para Kurawa dipapanake ning papan kang indah ing pura Waranakati sapinggiring alas Waranawata mapan ing wangunan lintah sing jenenge Bali Sigala-gala tata laire Pandhawa disubya-subya nanging jebul jatine Pandhawa diarah patine nyatane wanjiling sir wengi Bali Sigala-gala diobong dening Kurawa Kunti ibuku aku wis kesel wis jeleh dadi wong sing ngalah wisan iki wae aku njaluk pangestu mumbar kakang aku njaluk pamit sira arep nang endi Yayi dina iki uga aku bakal budhal menyang Praja Ngastina nadyan ijen tanpa rowang aku ora wedi mungsuh Kurawa 100 yen perlu kinaruput dening sakwadya balani pisan nadyan mati bareng bakal tak wujuti boten namung panjenengan iki mawon Kakang Mas nadyan kang rayipun Permadi boten badhe swaling kayun kula ginderek panjenengan Kakang Mas ngamuk dhateng Praja Ngastina kula ginderek ngamuk Kakang Mas kula ginderek ngamuk Kakang Mas ana Madanalira nglayung kumbal kucam
ora nyomaratani Sena sira bener daning kanepsonmu ya kulup lamun sira bisa nglakoni penandang iki tanpa panggresah lan panggresula sinurung nenuwun ridaning widhi yektine bakal awuh kamulyan kang tundhone agawe undak ing derajat kamanungsan kulup kita kaki Bratasena aja nganti kelan duk nggonmu tumindak sing dak sewenang-wenang kowe ngalao Sena ngalah piye kowe sabar ya kulup sabar ki ning wapese kepeksa dene iki aku merengkang dawim babu kunti aku budal ning Ngastina dina iki kula nderek Kakang Mas upama kowe prapting pralaya pun ibu ikhlas lahir batin nanging nek permadi melu-melu pinten tangsen uga melu-melu ibu kaya ngapa ing jagat sinurak yen aku wong tuwa kang ora bisa menggak marang luputé anak gunane apa aku dadi wong tuwa sadurunge kowe yang mlu marapane negara Ngastina aku njaluk marang jeneng sira Sena njaluk apa luwih dhisik paten ana aku Sena oh ya wis aku ora arep lunga mengkono sing tak karepake Sena nuwun sewu ibu putraku pinten napa sang bagus kula luwe ibu kula ugi luwe ibu tangsen pinten kelawan jeneng sira para pendhuwa pun ibu bisa ngrasake penandangmu dasar wiwit saka warana kothi nganti saiki sira kabeh durung padha ambuga angin nom kir kaki kula Puntadewa Bratasena lan Permadi ayo bebarengan padha goleke pangan kanggo adi-adimu pinten kelawan tangsen sendika dawuh Kanjeng Ibu ya wis lagi dawuh timbalane Babu Kunti kula prayogi lonan lumaku bebarengan golek karang prabesan ya kir kaki wingi Kanjeng Ibu sendika dawuh nglampahi permara manguswa ya ngambreng dadi karonaning kaswasyaning marga men malakung